mergo ket mangisuk dorong ngopi, Paijo bakal fokus sampai lali carane gawe helm. Monggo-monggo saksikan. Bang, this helmet wrong side lah. Behind come in front bang. LTA nampak tak boleh. LTA kena. Change. Ada side. Walah, mangkane lah arep nanti ku ngopi dhisik ta rek. Ya wis ngono ae. Matur suwun.